Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawoto. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Lintang WM. Kanthi irah-irahan Kursi Bekas Misterius. Farhan nyicil ayem omah sing dibangun wis dadi senajan durung rampung total. Sing penting bisa kanggo ngiyup lan dienggoni bareng anak lan bojone. Perkara arep mbajutake dandan-dandan omah maneh dipikir keri. Mengko yen wis bisa klumpuk-klumpuk duit. Ngenggoni omah sing dibangun kanthi asil meres kringete dhewe anane mung seneng. Nanging sawise sawetara wektu urip bareng anak bojone ing omah anyar iku, nyatane ana perkara sing kober ngusikake pikirane Farhan. Ing ruang tamu isih katon kosong blompong. Durung ana kursine. Yen ana kanca utawa tangga cedhak sing teka ing omahe arep dilungguhake ana ngendi. Pikirane Farhan mubeng-mubeng dhewe. Kegawa kahanan mau njalari Farhan ing saben dinane tansah mikir kepriye carane murih ing ruang tamu enggal ana kursine. Nanging sakmono Farhan uga ngrumangsani yen arep tuku kursi anyar komplit sak mejane genah kabutan. Kudu ngetokake duit sing ora setitik. Duit saka ngendi? Wong duite wis dikuras kanggo mbangun omah. Kuwi wae durung dadi kaya sing dikarepake. Mas, pirang-pirang dina iki dak gatekake jenengan kok saja lagi mikir apa, Mas? Ditakoni Retno bojone ing sawijining wengi nalika mapan turu ing sisihe anake sing lagi umur 2 taun. Farhan ora enggal wangsulan. Sing wadon disawang sakeliraman. Panyawange banjur tumancep marang usuk ing dhuwure. Ono apa, Mas? Retno takon maneh. Farhan unjal ambegan. Nuli kewetu tembunge. Sejatine aku ora mikir sing abot-abot. Nanging sakmono sing lagi dak pikirake klebu penting ing omah iki. Apa kuwi, Mas? Kowe rak yo ngerti dhewe. Ruang tamu kuwi isih kosong blompong. Durung ana kursine. Jadi Mas Farhan kepengin tuku kursi. Oh, karepku ngono. Nanging yo kuwi yen arep tuku kursi anyar komplit sak mejane banjur duit saka ngendi? Sing wadon ora kumencak. Arep nyambungi rasane kepriye. Wong nyatane kahanane keuangan ing rumah tanggane saiki lagi nipis. Sawise ngedekake omah. Senajan ana duit ora sepiro. Mung bisa kanggo nyukupi kebutuhan ing saben dinane. Farhan dhewe uga banjur meneng. Wong loro saikine padha nyawang mendhuwur ngener pernahe usuk. Embuh apa sing lagi dipikirake.
Dik, kawetu tembunge Farhan. Kanggo ngisi ruang tamu iki ora kudu kursi anyar, kepriye yen manut panemumu? Ah, karepe Mas Farhan, sing wadon njaluk ngerti. Yen kudu tuku kursi anyar, awake dhewe genah kabutan. Kepriye yen tuku kursi bekas wae, regane murah. Yen aku matuk-matuk wae, Mas. Yen kebeneran senajan tuku kursi bekas, bisa-bisa malah entuk kayu tuwa tur apik. Karo meneh, sing penting bisa kanggo nglungguhake sapa wae sing teka ing omahe dhewe. Sing wadon ora nyambungi. Yen matuk sok minggu menyang papan sing adol perabotan bekas. Ngono ya matuk. Wong loro ora kumencap maneh. Wengine mlaku ajeg. Farhan lan bojone banjur ketungkul karo impene dhewe-dhewe. Dina Minggu esuk Farhan lan bojone sida mangkat menyang papan dodolan perabotan bekas. Kebeneran, ing wektu iku akeh barang utawa perabotan sing ditawakake. Farhan bisa milih kanthi bebas jumbuh karo kekarepane. Timbang bingung milih apa iki wae, Dik. Kandhane Farhan karo nyekeli kursi kanthi model sing unik. Kuwi apik, Mas. Modele kuno lan katon bedani. Wangsulane sing wadon karo mesem. Sawise nyang-nyangan rega karo bakule, wekasane kursi komplit sakmejane iku kelakon diterake menyang omahe Farhan. Kursi banjur ditata ing ruang tamu. Nyawang kursi bekas ing ruang tamu iku rasane Farhan lan bojone dadi lega. Samangsa-mangsa ana tamu sing teka ing omahe ora bakal kecipuan anggone arep nglungguhake. Sesasi, rong sasi sawise ruang tamu iku ana kursine, kahanane omah iku katon biasa-biasa wae. Nanging bareng ngancik sasi ketelu, sawise ruang tamu iku ana kursine, omah iku rasane kaya ana owah-owahan. Kadangkala ing wayah bengi nalika Farhan lan bojone mapan turu ing kamare, kaya krungu swara wong lagi jagungan sing asale saka ruang tamu. Saben-saben krungu swara kaya ngono, Farhan ora mung meneng wae. Dheweke aki-aki tangi lan banjur nyedhaki asale swara ing ruang tamu. Nanging aneh, nalika ruang tamu iku ditiliki, kahanane ajeg padha wae kaya sadurunge. Kahanane panggah sepi. Ora ana sapa-sapa kejaba mung kursi bekas. Anane swara nganeh-aneh iku cetha gawe Farhan lan bojone padha takon-takon dhewe. Aja-aja kahanane omah sing dienggoni saiki ora beres. Ora mung kuwi, wong loro uga padha ngugemi yen kahanane omah saiki adoh banget sungsate karo sadurunge.
Cetane sadurunge ruang tamu iku ana kursine ora nate keprungu anane swara aneh. Beda karo saiki. Bareng ana kursine nyungulake kedadian sing dianggep ngane-anehi. Nalika pitakon mau durung entuk wangsulan, sawijining wengi Farhan bali ngalami kedadian sing ora dinyana lan gawe mengkirik wulu pitok. Cekane nalika tengah wengi dheweke nglilir lan mentas saka kamar mandi. Farhan arep bali menyang kamar. Nanging nalika penyawange kebeneran ngarah menyang ruang tamu sing bengi iku lampune ora dipateni. Antarane percaya lan ora percaya, Farhan weruh ana wong sing lagi lungguh ijen. Sawijining wong lanang tuwa menganggo sarwa ireng lan nganggo iket. Sawise nyawang pewujudan aneh ing ruang tamu iku, Farhan banjur klepat mlebu menyang kamare. Nanging kedadian sing mentas diweruhi ing ruang tamu mau sengaja ora digandhakake marang bojone. Pamriye sing wadon ora tambah keweden. Farhan nyoba turu, nanging nyatane mripate angel diremake. Dicoba bola-bali panggah ora bisa. Pikirane isih tansah cementel marang wewujudan aneh ing ruang tamu. Ora mung kuwi, angene uga banjur nglambrang tekan ngendi-endi. Aja-aja swara aneh kaya wong lagi jagongan sing kerep dirungu merga kursi bekas. Mikir kaya ngono nganti esuk prasasat ora bisa turu. Merga penasaran karo kedadian sing wis dialami, esuke Farhan ngajak bojone menyang nggone pakdene sing omahe isih nunggal desa. Marang pakdene sing dianggep nduweni ngilmu kasepuhan, Farhan arep cerita kedadian sing wis dialami ing omahe. Esuk-esuk kok wis tekan kene, kok saja ana sing wigati to, Han? Tembunge Pakdene sawise nyumet rokok. Inggih, Pakde. Panci wonten bab ingkang badhe kula suwunaken priksa dhateng Pakde. Tembunge Farhan alon. Oh, bab apa? Farhan banjur cerita akeh-akeh wiwit pepenginane sing arep tuku kursi nganti tuku kursi bekas lan diseleh ana ruang tamu. Lebu kedadian-kedadian aneh sing dialami sawise ruang tamu iku ana kursi bekas mau. Oh, cerita kaya ngono toh. Tembunge Pakdene karo mesem. Inggih, Pakde. Ambak mekaten jalari boten tenang. Sejatine ora apa-apa kuwi. Oh, lirik kados pundi? Jenenge wae kursi lawas utawa kuno. Sok-sok ya kaya ngono kuwi. Cetane kursimu kuwi dudu kursi sakbaene. Oh, ampun meden-medeni Pakde, semaute Retno. Kanyatane pancen kaya ngono. Supados omah kula aman lan boten wonten kedadian ingkang ngane-anehi kados pundi, Pakde? Pakdene ora enggal wangsuli. Rokok ing tangane diserot jero.
Nanging ora suwe banjur kepetu tembunge. Yen kepengin kahanane omahmu bali kaya wingi uni, kursi kuwi kudu disingkirake. Lajeng pripun caranipun? Yen golek amane kursi kuwi balekno. Rugi ora perlu dipikir banget-banget. Penting omahmu aman lan nyaman. Krungu tembung saka pakdene sing kaya ngono, Farhan lan bojone dadi lega. Ing wektu kuwi uga wong loro padha sarujuk yen kursi bekas duweke kudu enggal dibalekake menyang sing adol mbiyen. Farhan lan bojone ora kepingin ngalami kedadean sing ngane-anehi maneh. Karipta dening Lintang WM. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Joko Lodang. Nomor selangkung tanggal 22 November 2000 selangkung ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.